kembang turi kembange kates yen wong seni kena tombo pancen bener Gong sampeyan kandhani panjenengan niku radione antene mobat mabit yen wong ganteng bojone loro apa to Gong aku sik siji lho Gong aku sik siji iku ngono wis kanggone wong urip siji goleki barang sing ape iki sing regane larang sing kene iki Mas Pak Wakiran arep nyombang gandang sing ngrungokne lanang wedok padha ki Mbah Mungkono ya penak makan gaji buta lek iku sinten pengen yen numpak sepur yen bayare trimo sinten pengen makmur presidene iku Jokowi yang gandeng amen makruf negarane yen tetep aku sik engko tak tekonane iki lek ngarang ya apa ki engko aku ya sik curiga karo Mbah Gong niki jajak pergan mboten sekolah lek carane ngene yoga-yogae ra payu tenan ora payu Gong bocah-bocah dawa men guyu-guyu makan gaji buta potongan kabeh Pak Maniki Pak jeneng Wakiran niku ngono kana nggih teladan iku ngono dawuhe pangeran ditujokne jeneng Wakiran Pak Wakiran yen badhe medun sing rungokne aku lanang wedok matur ping pindhone tak dongane panjang umur katuran duwi rejek dalu Mbah To nggih pindhone tak dongane panjang umur iwa cepat diuber-uber menawi lepat enatur aku suminten anak Soleman cegap semonten ature Pak Wakiran matur nuwun oh inggih matur nuwun Gong matur suwun Mbah Wakiran ngeten iki lek latihan ngoten niku mboten karo-karuan pinten-pinten penake heeh nggih monggo niki anu ngudarasa katur panjenenganipun Bapak Gendut monggo katuran jumeneng wonten mriki monggo Mas ngudarasanipun dipun aturaken monggo Pak Lurah nggih sepeda malih katur wilujeng dalu nggih kanca-kanca dulur-dulur ingkang mapan wonten ing leladan kates wonten dalipun Bapak Sudar sak keluarga wonten dalu menika nggih matur gunging panuwun karawanipun panjenengan sedaya monggo Bapak
rasa hati iki ragu mawa nggonku nandhang tresna saben dina marga nyawang sliramu angkan saanggut ati pancen iki kahananku rakasa raga tonggah ayo sliramu neng biyene kowe kandha yen karo aku kabangan kowe nimas rapi sonjo kojadi dewingi sajroning sesrawungan nyatane isih kekodho liyane wis ya weh tak sanggane lara iki aku sing rasane najan sliramu ora tresna nyatane sanang tanpa upama cek yen rasa hati iki ragu mawa nggonku nandhang tresna sliramu ora katane teka liyane wis ya wis tak sanggane lara penak ayo dirasane najan sliramu ora tresna nyatane senengku tanpa upama kabangan kowe nimas rapi sanja kojadi dewingi sajroning sesrawungan nyatane isih kegodho liyane wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing rasane najan sliramu ora tresna nyatane senengku tanpa upama cek kabangan kowe nimas rapi sanja kojadi dewingi sajroning sesrawungan nyatane isih kegodho liyane wis ya wis tak sanggane
lara penak ayo dirasane najan sliramu ora tresno nyapane seneng kepahan pomo. Ya Mas Idris, iki sumi-sumi. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Hae, hae. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Yo, yo, yo. Kowe pancen ayu yen kowe goyo nyanane atiku lambene gara jambe yen tak sawang tambah ayune aku nafir kowe apa kowe wis ana sing duwe cuk lambene gara jambe yen tak sawang tambah ayune sume-sume pancen ayu kembang desa asli Jatisari cek cek sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu cek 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 Kowe pancen tresno atiku Cek, iki cek, wis cek, cek. ragu-ragu. ora kewang ayu cek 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 Pancene tresno cepet lamaran marang wong tuaku. masuk Pak Eko cek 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 kowe pancen ayu yen kowe goyo janane atiku lambene gara jambe yen tak sawang tambah ayune cek aku nafir kowe Oke Mas. apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jroning dadaku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Jatisari sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiba
Matur nuwun. Iya, matur nuwun Bapak Gendudiono, mantan kepala desa Kates. Mantan kepala desa Kates. Sing wis ngaturake rong gending Mas. Rong gending niki mau nggih. Iki mau ngudoroso kabacet. Udoroso kalajengaken sumi-sumi Pak Lik. Heeh. Mas Yudi, iki kok Mas Yudi. abot men to. Nggih. Saged mirsani lumantar channelipun YouTube Kang Kadi Lembu Lembu peteng. Nggih. Monggo Bapak langsung kemawon Mas. Beli wis putih. Pripun? Wis putih Wis sampun. ketemu? Monggo Mas Apin. Makasih. Dipun aturke. Monggo. Monggo Mas. Beli wis putih, milih wis putih. Kalajengaken kalian Kang Kening. Kang Kening Ati, monggo. Asik. Sekara Tanjung bergoyang kembali. Ombong ngantuk. Asik yo. Ready Mas. Oh. Oh. Yo. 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 Asik. Ye. Ayo mau lek keri ya wis suwi awake dhewe ora tanggapan kaya ngene kok, Bu. Putih godho ati. Rodok banter ya Mas, gamelane Mas. Putih mbok yo eleh timbang sira sun jempare luwe becik enggal sumande. Asik yo mliwis putih. Yo up. Mriwe putih godho ati tak goleki dina wengi lungamu tanpa pamitan gawe atiku koyang bayingan mabur pitakon napung gelang tak upati maburmu kebak pitakon ngalor ngidul ngetan apa ngulon niweku enggal baliyo tak gaweke pangkringan kencana leweku kapan balimu tak turuti apa panyuwunmu gonjang kanjeng ati mirip niwe putih koyo eleh imbang sira jempare
sun manding Kangen hati. Monggo Mas Kiron. Ji, mangga. Panyunipun Bapak Sungkono saking Balirejo. Kangen ati jazz. Ah. J. Z. Z. Untuk kangen ati Ibu, Ibu. J-nya Mas Tris. Hatiku bingung nganti ra bisa turu amarga sirahane nadyan luku ora waku angel nggonku nglalekake saben wanci anggodo atiku katon mamerke baguse yen suwe ora ketemu kaya wis kowang kasar sesambete hati iki ingkang bisa anulungi ora liya mong sliramu wong bagus dak suwene kalile atiku ora ketangsa kebiaran yuk senajan kadang gawe kangening atiku sesambete hati iki ora bisa anulungi ora liya mung sliramu wong ayu tak suwun enggal lile atimu ora ketangsa biaran senajan waro sedelo kowe dadi tambane kangenku sesambate ati iki ingkang bisa anulungi ora liya mung sliramu wong ayu tak suwun enggal lile atimu ora ketangsa biaran senajan weruh sedelo wis dadi tambane kangenku. Monggo Bapak Sungkono saking Balirejo. monggo Bapak Menika panyun panjenengan. Kangening ati. monggo Bapak Sungkono Ndak wani, urung wani ya. Monggo. Wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni. Ngene Pak Sungkono. Kok kaya ngene rasa tresno ya mong sliramu kena rong gelas. ono moto
yen bengi ra bisa turu bayanganmu mung ganggu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen nyanding slirane Apa bisa aku nyanding wis nyanding lah saiki doang bagus kang dadi papujanku ngono dadi pepujan tulung ana rasa kalian atiku ye ye nganggo es manis kang tak tunggu kangenku wis bisa mari yen sliramu wis gelem nambani tak sesuwun rino wangi dadi tondo kangen atiku iki monggo Bapak Jiar badhe beso monggo Mbak Jiar ye just say Bu Penny monggo Bu Penny monggo ya Bu Penny ye iki Bu Penny saking Mojosari piyambakipun tanggal selangkung ingkang badhe dumawak badhe gelar adicara campur sari monggo Bu Penny wis pokoke obah ye wis dadi anteping ati nganti kapan mong bakal tak henteni aku wis kebaca tresno ya mong sliramu kang kadono nomoto yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mong tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu doh wong ayu sing dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo es manis kang tak tunggu kangen wis bisa mari yen sliramu wis gelem nambani tak suwun rina lan wengi dadi tondo kangen atiku iki monggo Bapak Tarwi bakul Rajakaya sejuta tinta ngajar masih sejuta cinta bersama bakul Rajakaya ya karo ngadeg to Mas ya karo ngadeg di juga YouTube monggo Mas Tarwi monggo yo tak kancani lumae jagat iki dodole mong sira sing tak tresnani anti sabdae bumi cek tetep tak obati Jawa Timur tak ubengi
Tengah tak parani, Jawa Barat ora keri. Yuk. Ono sing ngerti yang sayang, sayangku seribu sayang. Tak cinta, cintaku sejuta cinta. Rindu, rinduku seratus rindu. Wong ayu, sok kapan bisa ketemu? Wong ayu enggal bali, pon kakang sabar ngenteni. Cinta cinta aku cinta, cintaku sejuta cinta. Asyik. Ayo sejuta cinta. Sekar Tanjung asik yuk kates bergoyang kabali. Ho ho iko yuk. Weh, jaiki samare ditokne iki lho, lek kene dulur kula take kaya ngene iki lho. Yo. Sing ijo-ijo karo sing abang. Yo. Mong sira sing tak tresnani, nganti sak bedaing bumi. Lo tetep tak obati, Jawa Timur tak ubemi, Jawa Tengah tak parani, Jawa Barat ora keri. Kabeh ra ono sing ngerti yang sayang, sayangku seribu sayang. Tak cinta, cintaku sejuta cinta. Rindu, rinduku seratus rindu. Wong ayu, sok kapan bisa ketemu? Wong ayu enggal bali, Yo. pon kakang sabar ngenteni. Cinta cinta aku cinta, cintaku sejuta cinta. Cek logik lagi. Monggo kalajengaken pangunutipun Kakang Mas Tarwi asik. Lagi sesarengan kalian Sekar Tanjung. Wonten dalu punika nggih kaaturan sepidhan malih sugeng rawuh dulur-dulur desa Kates lan ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Sud nggih. Monggo Bapak pilih mangke tembange dipun persiapaken Bapak Sud. Wong urip pancen kebak ing panggoda, mula ayo sing eling lan waspada. Limang wektu padha lakonana, aja milik karo bojone tangga. Aku mbiyen tukang mabuk, tukang judi, maling prawan wis tau tak lakoni. Curhat apa piye ta Mas iki? Alhamdulillah saiki wis mari. Alhamdulillah. Sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji. Amin.
Molimo ayo padha singkirana madat madon mabuk judi lan merjaya jaman akhir sajake wis tandha-tandha gunung jugruk sekara amber golek nyawa kula sumpah mboten badhe tindak murka becik ketitik kang ala ketara Duh Gusti sudanen dosa niki sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji Say wong urip pancen kebak ing panggoda mula ayo sing eling lan waspada limang wektu padha lakonana aja milih karo bojone tangga aku mbiyen tukang mabuk tukang judi maling prawan wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji molimo ayo padha singkirana adat madon mabuk judi lan merjaya jaman akhir sajake wis tandha-tandha gunung jugruk sekara amber golek nyawa kula sumpah mboten badhe tindak murka becik ketitik kang ala ketara Duh Gusti sudanen dosa niki sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji matur suwun Joko Tuwa monggo Mbah Damar Wulan Mbah Damar Wulan monggo jas jek wis pokoke sak uni-unine jek Joko Tuwa jek nelongso awakku saya nelongso apa Mbah kaya ngene nasib dadi duda tuwa dadi duda tuwa padha kar ngidul mulon ngetan dadi crita saben lamar ditampik para wanita yo ala mesakne Senin Kemis poso tansah tak lakoni bot abote kepengin ndang payu rapi apa pancen durung teka jodohku lamar ping 7 rondo prawan kabeh layu Duh Gusti mirengno tangisku iki
boten kiyat urip ijen rina wengi duh Gusti walasana awak iki pun cacar jodoh kula wonten pundi duh dewa lo tumetes cedak dodo duda tua pengen enggal palakrama duh bapak kula pengen momong anak ibu wonten pundi calon mantu Joko tuwa sing sekar tanjuk ya he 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 nelongso awakku saya nelongso kaya ngene nasib dadi duda tuwa ngalor ngidul ngetan ngulon dadi crita saben nglamar ditampik para wanita Senin Kemis poso tansah tak lakoni bot abote kepengin ndang payu rabi apa pancen durung teka jodohku nglamar ping 7 rondo prawan padha mlayu duh Gusti mirengno tangisku iki boten kiyat urip ijen rina wengi duh Gusti walasana awak iki pun cacar jodoh kula wonten pundi duh dewa lo kumetes cedak dodo Joko tua pengen enggal palakrama duh bapak kula pengen momong anak duh ibu wonten pundi calon mantu. Terima kasih. Oh inggih. Ki Damar Wulan curhat iki mau ceritane. Iki ya karo anu, reka iki pemolek anu nyemoni. Lah iya. Nyindir sampean Pak Le. Lho kono ya padha statusé. Statusé kan padha. Duda tuwa.